Kembali denganku di channel YouTube Warga Mas Goblok. Mamne dek, dek mamne. Mas Anto mau balik guys, cuma naik bis di Rauman Sepur, jadi berangkat naik bis. Aku tak gimana tulang anakku sih guys. Wah gimana gimana gue tempe bis ini gue tempe. Mamne dek, ya, Mas Santai tak kenal sih pemirsa. Jadwal bis tinggal naik bis gak nang stasiun bis guys. Hawane ngene pemirsa, hawane nggak ono panas iki terus piye, klambine garing ora ya mulai gerimis piye guys. Pemirsa wong tuh tutup sik lah motore njaluk diumpuh. Kita berangkat dulu guys. Ilmu sana aja meripati ular mendung sekali guys, tak spill suasana. Bali. Dapat dolan ya udah naik diingi. Ya, para penyerah menang. Nggih. Pak ini guri? Ya, sandal diambil, Dek. Ya. Yes. Mas. Iya iki. Wih, iya, mana beda mulai gombloke guys. Iki mang apa tak syuting HP ini kena banyu warnane angel.
jam 11 pet kan gak mungkin bis. Ini ana Pak Kose ya. Sakno cam mripate. Salim sik. Kamu siapa ya? Ayo kerja le ya. Bentar, kok akhir dan Ayo salim. tak terang ke rumah. Iya. Ini kok Kono gak iso? mulai anu, Ya wis. Ya datar surang tandang iku. Udan. Aku tak ceritani guys, klambiku gueman. Segaring-garing. Ya. Aku mau ndang mulai ya perkara niku lho pemirsa. Gombale iki pe dijupuk yo. Ora dijupuk salah, dijupuk salah. Oh ya. Rong dino ora ono panas. Salah ora dipenyet iki mang videone. Ya kok sambat ae Mbak Eka lah piye? Ora ono panas. Bisa mikir marik-marik. Alah guys. Mohon maaf ya pemirsa, aku iki sik panik perkara anakku kena ular mripate lho, guys. Mumet sirahku. Nek numpak bis ki yo cepet tekan omah aku mulai pemirsa. Nek numpak sepur kan merkenek. Gimana aku butuh apa? Masak ndangku sarapan. Soalnya bakule iku gak dodol. Wah, bisa. Ceritanya kan Mas Santo gak uman sepur guys. Sasine ki balik sesuk ditelepon ki ana orderan ya budal ya guys ya. Aku ki jane ki ape dolan nggone mae ceritane iku. Sesuk dadi wong jenenge anake nyambangi wong tuwa ngono guys. Cuma yo berhubung ngono kuwi mang tak ceritani guys. Wis ana orderan, lah ape dolan ki ndik udan. Mas Santo dolan sampean lah sing dolan ya. Aku tak apa nunggone pati turu. Juju kan turu guys, ceritane niku apa dolan. Lah ape dolan pas bar kae untuk rezeki kok Mbak Widi kan ape dolan iki kan tekan omah udan aku yo persiapan ape bacaan rejepan ngono kasih dodolan sesuk eneh sore niki tak kon dolan lho Mas Santo tapi juju turu ceritane nek kedua yo udan ayo udan hawani udan iki udah ngantuk guys yo ceritane iki hari ini ki memang ape dolan gune mak ben tanek ngreketang sedelo ya dolan ngene mae. Penginep nukulah ya juju gak kerasan ngejak mulai pemirsa padahal dik cilik yo jaman sak ning Jepang yo nginep. Duh, wis roh omahe dhewe. Mau klambiku, guys. Iki klambi tak anggo bancaan musala wingi lah pemirsa. Ora garing.
Padangan, terminal Padangan. Tengah kosong mas, tengah kosong. Rata udan. Gawe bar maton pemirsa. Oh, dan guys, aku mulai dagang tidak mulai. Terus juga golek nobat anakku alergi, lapar ki lho guys lho. Kok ngene iki lho guys. Lah jenenge kewan miber kena serbuk jenenge bocah iki piye? Aku terus kon piye jajal. Pemirsa, wis tekan omah, milai klambi. Cuma aku yo apa dagang iki. Amping gue iku lho pemirsa salepe anakku. Gua teling ngene iki. Piye yo guys yo jenenge omah pinggir sawah. Tak bulan-bulanine. Omah pinggir sawah yo guys yo. Kelaper iki yo kewan miber. Mbok basmi kaya apa yo miber kalah karo sing wis suwi-suwi. Ora guys. Ya wis saya tak tutup dulu bari sampai saya mau makan siang, mau sholat, iki mau aku tak saponi aku ngudak gage dan jangan aku tadi ngejar waktu, aku mau cepet-cepet masak soalnya Mas Anto mau balik kerja ben maam sik di rumah biar enggak gugup kalau berangkat bingung kok mandek-mandek lalat mau budak jam masak ben Mas Anto dan Mas Man dan berangkat kerja guys. Jadi aku sempat icipi lawe anakku mang sithik. Terus pemirsa tak tutup dulu ya. Terima kasih untuk kontenku. Pokoknya aja like comment sampai keluarga Mas Goblem. Tak kasih kata-kata apa guys ya. Berharap kepada Tuhan atau kepada Allah, jangan pada manusia. Karena Tuhan tidak akan mengecewakanmu. Ya, tetap semangat, rajin kita beribadah sesuai dengan agama masing-masing, oke? Terima kasih dan jaga kesehatan. Masyaallah barakallah, ojo lali bersyukur ben ora kufur. Jangan lupa di like, comment, subscribe keluarga Mas Goblem. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di konten selanjutnya dan tetap semangat. Dadah. Tiga kata-kata ben semangat guys. Kata-katanya gempa-gempi ya. Oke. Yes. Pendang lempet-lempet guys gitu. Garing. Wis numpak digosok.